Kadang terus jenengan minggae mengko. Nek rampung. Yo aja to. Lah kene wis rampung ya ora penak malah. Ayo Ji. Nanti disi Barji dong. Wis gantos wae Ji. Piye Mas? Wis gantos busana. Lah nek mau ngageme napa? Kok pabrik tebang tebu. Oh. Saiki mbok iki apa pabrik apa neh? Tebas leher Farmasi apa iki? Oh, farmasi. Farmasi. Okay. Perawat. Perawat. Heeh, gak mari-mari. Perawat jalan jare. Perawat. Sabda pandita
bilih badhe ngersake ahli gizi niki wonten. Gizi kurang. Termasuk. Gizi ada. kurang. Mbok bilih ngersake ahli gizi niki wonten. Oh iki to Darji iki to. Nggih. Mas Darji. Lah wong piantune wae ya kurang gizi kok. Lah tapi dhewe pegawe lho Dik farmasi. Padake. Oh iya, Dek. Apa kon operasi dirimu? Aku mau dioperasi dadi piye neh? Operasi plastik lho. Ben tambah was you. Kepengin bedah gak ngelumpuk. Iki. Dibedah ning gak iso ngumpuk. Ya, ahline. dibedah tok ora iso balikke meneh. Alah. Cocok ora? Remuk ju. Malah genah. Wis ana dalane karek ngumpuk. Yo, lanjut ki. Sabtu